Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Telah berpulang ke rahmatullah ya guys, Bapak Lili RT 4 dipanggil Gusti Allah sekitar jam biru ya mas, jam 10-an ya, jam 10 pagi. Semoga amal ibadahnya diterima di sisinya, moga-moga diampuni dosa-dosane ya guys, diparingi jembar kubure, diparingi padang dalane, dipun ampuni dosa-dosane, dipun paringi tetep iman islami. Amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga husnul khotimah. Iku agek pirang dino ya guys, pirang dino ya, enek-enek seminggunan ya. Pak Suki bar ko pasar Paingan lho guys, bar ko pasar Paingan terus nongkrong ning warung sing biasa dinggo ngopi Pak Su. Dadi kuwi teman nongkrong ngono lho guys, temen nongkrongnya Pak Su ning warung. Lah dadi wong-wong itu kaget kan, ora sakit kok ujug-ujugi krungu kabar meninggal. Dadak ndelalah kuwi jere kabare kuwi sakit lambung guys, asam lambung. Jadi dirawat di RS kuwi 2 hari ngono apa 3 hari ngono lho dhisik kabare iku mau. Dhisik kuwi kaget ning sawah, posisi ning sawah iku ditelepon karo Mas Lalimantan. Dhisik ki nguruki pok jagung lah sing Pak Su apa kuwi ngocori sing sithik-sithik kuwi guys. Dadi posisine iki adoh karo HP berbunyi. Lah Pak Su tak celuki, ya HP-mu lho muni, sing telepon sapa ngono. Terus Pak Su diselehno apa jeligene kuwi mau, terus HP iki didelok kok tipake panggilan iki Mas Arif pik makane apa ngono. Terus dibel balik, Pak Su nganu Pak Su, Pak RT Lili meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Agek dia apa nih mas, tak apa ku syuting ning warung kae ngono kan yo enak guys ning YouTube dhisik iki. Wong iki bentuke gendut, awake iki gendut terus rodok gondrong terus godhek ngene guys. Nek godheke yo gak sepiro, yo cara menurutku ora godhek nemen ngono. Tapi kong yo bendino tiap hari ki yo ning warung, nongkrongnya yo ning warung karo Pak Su. Nah sing Mbah Pomo ki mau yo ngene, akeh ndek apan kae aku yo cek petuk iki ning warung iki sing Mbah Pomo. Kandani umur ki tidak ada yang tahu yo guys. Ya Allah rasane ki yo koyo piye yo, krungu kabar kok langsung meninggal ngono lho, maune gak piye-piye. Tarah yo nek asam lambung ki nek wis kadung apa guys nek ngarani ngono kae lho, kritis, maksudnya ki parah ngono lho guys. Asam lambung kan bermacam-macam, enek sing asam lambung akurat, enek sing asam lambung sing gret, enek sing asam lambung sing model piye-piye ngono ki ya guys. Ya muga-muga kabeh ae family online semoga diparingi sehat selalu, panjang umur ya guys, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Tarah nek umur kuwi ya emang nek wis takdire semono kuwi ra ketang mbah kuwi enom mbah tuwek, nek emang wis watese semono kuwi ya ora kena dipungkiri ya guys, wis gak kena dijanjeni. Kudune ya lembuk ndelik ning leng semut apa nek wis titi wancine ya panggah dipundhut karo sing nandur ya guys. Wis kabeh memang karek intine iki karek isane iki nek wong iki sane yo mek berdoa, berusaha, ikhtiar ya guys. Muga-muga yo njaluke kuwi yo sing panjang umur, diparingi sehat selalu. Iki dhewe wis siap-siap, Pak Su wis siap-siap tapi kok gloyo kae. Iya. Lah ya piye terusan? Iki terus dhisik iki tak sambi mam guys. Tak sambi mam soalnya posisi niki awan jam 10 jam 11 lagi kabar meninggal. Jadi
ngenteni bar salat duhur misan. Wagi. Saiki jam piro? Setengah 12 paling. Bismillahirrahmanirrahim. Bar dulu. Bar pecel. Karo pedes ya. Enak ke? Oseng-oseng jantung pisang. Ya wis iki. Tanpa lauk, tanpa kerupuk. Wis mantap. Enak sayur, tapi sayur tonjokan. Yo iwak neh lodeh neh. Wis enak karo iki. Tonjokane kuwi mengguri rene, Nduk. Aja mbok pep nang plastik kae mambu kok sayure. Kayak tante bel-belan. Tarah nek asam lambung kuwi ya sing dikeluhno ki perut, guys. Maksudnya lemes, nyelot lemes ngono kae cerita. Mbah ditelepon sapa kae? Tante dhewe ki ya riwayate ya asam lambung. Dadi nek ngepas kambuh kuwi ya wetenge lara, sirahe iki ngelu, lemes. Aku enteni yo ngasih. Yo ngasih. Loh. Walah nek titip Do kaget kabeh guys. Soal iki ora kabar nek Pak Lili kuwi sakit. Wong-wong lah yo ngertine wong Pak Lili kuwi ya cek rono rene, cek ning warung, cek mbuh aktivitas apa ngono. Lah kok kabar kok meninggal dunia kan mengagetkan. Jadi udah jomblak. Kaget. Yo ngasih. Yung. Halah. Ayo menyang jere kok titip. Lah kenapa? Wah, perinan. Nggih mulih kok Tegal. Nggih mulih kok Tegal. Lah gak krungu siaran no? Gak tak tawani madang. Aku tak njupuki nganu, guys. Njupuki kembang no. Soalnya musim kemarau niki engko golek kembangnya mesti angel. Ngene dhisik iki ndadi kembangnya. Guys, dhisik arep ning gone diapis. Heh? Lah iya entang parane yang ngguri. Kon jaketan ora patek anyep kok. Arep ning gone diapis, guys. Ngeteri beras. Karo ngeteri bakalan kerupuk gendar. Wis garing, guys. Bar nyelepno dhisik tak teri saidik-saidik engko Mas Lalimantan saidik. Mbak Ana 10 kilo, ku Mas Lalimantan bareng kan omahe cedak, jadi sesuk-sesuk yo kena, guys. Aku tak kayak kerupuk gendar barang dibagi-bagi. Duwe rezeki duwene rezeki yo ngene yo, guys, dhisik. Bagi-bagine yo ora ketang kerupuk gendar yo dibagi, tarae yo panene yo beras, yo ngekekine yo beras. Yes, alhamdulillah disyukuri meskipun duwene beras wong kuwi ngono ya nggarap sawahe wong-wong lho, guys, ngono ki tak syukuri entuk apa kuwi gabah kena tak nggo kena tak nggo nyambung urip. Dik Isa tak jak, guys, rumah saku nek Isa gak melok ki ya piye ngono. Emang ditelepon Mas Agus aku ape rono, mak iki ape rono. Ya wes re.
Malah jongling. Bisa jongling apa lho? Alhamdulillah. Mas kan Mas. Alhamdulillah. Lho, bocah kerek penekan ke lha apa? Ayo medhot. Ayo. Wis nang kana kae. Dihabisnya ki kocok mripate. Kocok mripate enak dihabis iki ngene dihabis. Ngene Dek, gonem kering. Nangis sik. Lah koyo kowe ape mbubuk ngene mamak gak sida ya nangis no kok golek ibu no. Lah Dek bengi. Ora, aku pengen ndelok TV. Alah alasan. Golek ibuke ngono kok. Lah TV-ne pengen tak gorono lali. Tipe digorono ke kon mikul. Ayo Dek. Oh alah. Aku podae ku ya gembeng ngono. Ayo medane ya. Ke omah ya ke omah diparing nombak ana. Assalamualaikum ngono. Alah ngono kok yo mundur le roh Agus le. Kok iso kok mripate kari. Ngono rek lewane dek isen-isen. Lewane dek isen-isen Iza. Cah nangisan. Dek dhewe. Kita wis. Kalau Mbah kok itek-itek le. Wis. Mbah kok itek-itek. Anane manggur ya? Mas aku nang main basih kono. Lah lewane kok isen-isen anu. Tapeni dhewe ora tak tapeni. Tak kok kerupuk ya goreng dhewe. Kerupuk apa ku gendar? Wis garing. Gede ya. Buka piye tuh, Mbak? Nek iwangi mati nek gak sandar-gler. Malah pintere cah. Pintere lah. Gage ayo Desa. Kene. Nang gage cah dua. Ndang. Cah dua. Yo ngono. Nang gage kene kakike sing isa. Ndang kita. Kene lho. Lewane iki cah gembengan sama habis. Nang ndeke. Lah yo. Jare aku ki kudu asline kudu nonton TV yo. TV ku kudu tak gorono. Ndang ora. Aku. Gaya mek pure nek setengah jam lho kae mbakku aja tak gugah apa gelem ngalah ning kamar nek. Duwowo nek sor lampu, sor nding krosi bejo lho pe apa. Peteng tak puatane kabeh iki. Lho, sak semene ngecas HP ning meja lho ora iso metu sropet gak roh aku. Nyet terus. Tak golek iki lho bocah iki. Nek komah langsung meremi. Lah yo karek pirang buat ngono ndang di remno njero ya apik. Sah nggak drama ndek dhewe gembeng. Soalnya kebeng. Oh alah. Isen sakitku. Diajak mulai nangis. Koyok-koyok dibelayae aku gak mantuk turu kene kok koyok-koyok nek kaki iki mbah kong anu Pak De di nyik kok malah dolanan gage Punya lah ning ngono ning mau. kae lho dek habis iwangi itek-itek Pak De kok Gak nyep kan. ngono di raupi mboke dikuncir kudu moh tinggal Pak De aku kok tinggal deh Gede tinggal ya sa. Nah, net ngono wis. ya Iso mendu. wis adem ngono kok wedange kok gekno wedang kok wedang piye apa nek toples wi kerupuk roti Kerupuk. Kerupuk ke pasar. Sapi ini loh. Pinten ya lah kowe tuku saiki pas ombe Duit lo, duit sak mono enggak itu. amis ya Tuas. Suket ya angel tiga. lah mana Diamen pedet. Kayak sak mono untuk pedet ya yo. Langsung entos. Wek aku sing ngono ku lho bejo kuwi sing ngene masruk barang ora wis meteng 5 sasi ora bading Sapi babon kok 20 juta. Pengen piro ndi? Bilang bangun. Walah jere PKS mungkin omong. Aku es iki sunganku Oreo. Ah siapa? Es Oreo. Ayo. Ini aku suka.
Duwe Isa kurang-kurang mang. Kan hati-hati nyiramin aja sebenarnya kan dulu. Ngokak kok mang. Nek pas mabuk nguwangi. Aku masih itu dulu. Apa? Panjang. Sore. Bapak bareng kok. Balungane tak. Nah, apa juga pandang kok. Dong ngasek. Nganu nyerok mutu kuwi. Amplas ya rempelas ki lho. Rempelas ya resik, Gus. Kaine kayu kondang iki. Oh, parah ya. Duwe iku lho. Aku bisa gak kurang? Ya, iki lho. Duwe habis cek susu. Es krim iki. Iya, tapi biro patah kalau setengah es krim. Wah, lha iki nek kamu tutup dhewe sing bisa. Weh, kamu ngomong ya. Duduk kono kok pliket kabeh engko. Ih, dingin biasa. Ini duduk. Aja juga rara. Kan jeneng salah. Taruh coba. Kok kelat kabeh engko. Asane. Kenapa? Sambal kita ngene Yo, mobil MBG nyetori apa kamu? Mobil yang rawa. Tak berapa kok dipakai Allah UKS. Oke, es krim nenek Oreo. Jadi pas tanya sing ngambil. Iki. Alane. Pas tanya sing ngambil. Lu langsung kok nek cukun ki. Enggak apa-apa kok. Nek cukun aja kan. Iya, kok untuk rono anduk ada. Sing ada ning kono iki. Wis suwi wis. Iya tapi iki tak tuju tinggoni ketua-ketua ngono. Heeh. Masa kok untuk rono lah wongnya. Oh, itu. Iku berarti gede iki berarti ketok ibu. Dek nyadan wis ana. Kok itu yo perkara presaan kita. Iya, iki lho biasanya rumput teh kula nembak. Mas aku ki untuk rono neh kok untuk sangat ngono iki ben. Lah pasir-pasire watu-watune malah diresiki pas mandi. Apa dikek kamar mandi. Kok duwe mau nih? Wis duwe tapi kamar mandi. Ate kaya apa iki dhewe hebel ngono ki lho. Di tembok. Nines guys, njogo. Gak ane kok biasane lho aku gak betah ning jowo. Bis, kok bisa? Taruh dadah. Bisa. Ada guys. Waduh, nggo cateh kabeh kok ngono. Cateh kabeh. Tembok. Hanya kayak wis. Lah iki guys, ganti ngekeki beras sing anak lanang sing kene sing cedak. Tak takerno 5 kilo guys, 5 kilo tapi 5 kilo takeran, ora timbangan lho ya. Nek ditimbang berus enak 6 kilo 6. Soalnya takeran manci kuwi luweh dari 1 kilo nek timbangan. Nek sore Mbak Ana tak paringi 10 kilo. Dibagi-bagi ya guys, ya anak kono ya anak kene. Tak terne tapi cah-cah ki ning omah ora. Tak sambil nyuci baju dhisik. Bergawe guys, esuk-esuk tak sumedal di sawah. Urung nyapu kene. Ning omah ora ya. Kok lawange tutup. Kutang do metu, paling do metu ya guys. Lawangnya tutup sing lawang pintu jero. Kutang nili daun.
telepone ngomah kurang. Wis alhamdulillah guys, dhisik wis ayem, wis kono kene wis tak bagi kabeh iki malah dhisik entuk rejeki pisang rojo. Ini iki enek gaduke walah, enek apa ngono dikolak ya guys. Enek tape. Ki dadake sik koyo ngene iki lho, arep tak kei meja mesti kotos-kotos ning meja kan eman-eman. Ben ngisor kene ya guys. Dadake tlutuhe iki cek kotos-kotos. Rencana ki arep gek kerupuk gendar, tapi adik dhisik mau ki jek ning sawah guys, segone kan dhisik arep dikeki sego karo maksu, tapi wonge sik ning sawah nyiram bako. Sik ngenteni sedil ongkas. Alhamdulillah, muga-muga berkah barokah ya guys. Kan kok gak podo de bagiane Mbak Ana karo Mas Lalimantan. Nek Mas Lalimantan kan cuma di mamtok ki awet. Lah nek Mbak Ana karo Mas Agus kuwi dienggo buah guys, soal iki usum sumbangan, usum buahan. Makanya tak bedakno, kono tak kei 10, kene tak kei 5. Soale engko nek sing Mbak Ana ku nek usum buahan ya dienggo buah, engko dhisik engko bengi mulai guys, ndek ingi wis terus engko bengi neh. Ndek ingi Pak Suki ning rawuh nggone kancane bakul sapi. Wis tak kon mangkat dhewe guys karo bolo-bolone kono. Dhisik kan gak kenal, sing kenal Pak Su. Bolo pasar, bolo bakul sapi. Pengen ndi, Dok? Sarapan. Lah kok kelambinan dawa pengen ndi? Ya ademe kan esuk nganggo iki. Aku karek umbah-umbah, nyaponi emper. Terus karo ope karo ngge es batu. Timbangane lho Pak Su ngene kuwi gak melok makne sawah. Lah gak iso gawe kerupuk. Lah ngenteni Mak Su no kok. Cek nyiram bako pene ndi wong. Tapi dikeki sego aku. Ayo yung sego aku ki do digawe yung nggo iman ngono. Ayo aku nek mbok kei yo gelem aku ora di sego kok aku ngono. Cuma digoreng. Terus ayo timbangane ngono ya tengok-tengok lha aku cek isah-isah, umbah-umbah. Sing Pak Agus tak omongi. Kok nek cara gelem melok ki sore Mas, aku nek bar nyandak apa-apa tak melok. Nek esuk ngene iki kan cek sibuk penggian omah iki. Apa ndang tangi esuk. Ademe yo ora umum. Biasanya jam 3:30 meneh wis tangi. Saiki 4:30 jam 5 nggih tangi, guys. Soale Ngene jualan. tak cupno sik, ngene panas sak jeger beras ngono kuwi gendhes. Rasane iki koyo bedidingen ngono kae lho. Makane iki jek wis panas. Wis ngono nggih, kontene sesuk dilanjut nah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Sehat-sehat selalu kagem family online semuanya nggih. Semoga panjang umur, rezekine lancar terus seperti air zam-zam.